Ratu caket mriki. Mriki. Mantap mriku rumah. Nggih, enten tapi ratusane boten sekeca. Thank you.
Badhe tanglet. Mereka arah sendang ora saged, Bu. Sendang Tulung Agung. Mboten caket mriki. Oh. Mriki. Mantap mriku rumen. Nggih, enten tapi radosane mboten sekeca. Oh. Medal mriki mawon. Mriki terus wonten ketigaan niko. Arah teng makam Maula Syekh niku wonten. Makam nggih. Teng ati prapatan ngadi niku nganan. Oh, nggih. Matur nuwun nggih. Nggih, nggih. Mriku pundi lek mriku? Mriku terus pundi? Sendang. Iki saged nggih. Saja tapi liwate bulak mungkin. Oh. Pak Kadaman ya. Lek mriko balik mriko berarti. Lek mriko enane balik dusun mriku ngetrep. Nggih. Dengan nyemplang ngoten mungkin. Arah ke makam niko pertigaan makam Maulana niku kok. Ngendi? Makam mau pertigaan makam Maulana. Pundi niku, Pak? Pertigaan niku lho. Sing sedunggal kan wonten aspalan kalih to. Nyabang iki. Nggih. Kita saya tanya kecil kan enten Bali Dusun. Oh, Bali Dusun kan jalan. Iya. Yeah. Kita tanya kecil kan dan ratusan mantap itu oke itu terus anu. Oh, ratusan sendang. Iya. Oke, mantap sih kan? Oh, oke. Okay. Lagi ini wonten tapi nggak rekam ratusan ya. Oh, oke, okay, oke. Mereka di sana pun di. Jabon nih. Okay. Jabon. Berarti ngetrap nih kau mau nggak? Ngetrap nih. Kali di sana ngetrap nih kok. Oke, gitu. Sakit ratusan itu. Nggih. Matur suwun, Pak, nggih. Monggo.